Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi ikram wa ila hadrati Syekhul Hasan Syekhul Rahman bin Syekh wa hadrati Ruhi wa ila hadrati Imam Nawawi radhiyallahu anhu wa ashabihi wa sulihi wa furaihi masyhina bil Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فتح العارفين بإخوتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abdullah bin Amr bin Al-As. Saking Abdullah bin Amr bin As. Radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sa'temani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi yufaru disepuro lisyahidi kedue wong kang mati syahid. Dosane wong mati syahid disepuro. Apa sing disepuro? Kullu dzambin sakabehane dosa. Dadi sakabehane dosa disepuro kabeh dening Gusti Allah bagi wong sing mati syahid. Illa daina kecuali hutang, hutang ka ora disepuro dene ngemplang masalah. Utang gak niat ngembali mengembalikan. Iki termasuk ngemplang dan itu tidak disepuro dene Gusti Allah. Hubungannya dengan hak Adam harus diselesaikan dulu. Adapun dosa-dosa yang lainnya selain utang disepuro kabeh dene Gusti Allah baru kae mati syahid. Rawahu Muslim wa fi riwayatin lan iku dalam riwayat yang lain lahu kedua Imam Muslim. Al-qatlu fi sabilillah utai dawu al-qatlu fi sabilillah sak terusnya. Al-qatlu utawi mateni fi sabilillah utawa terbunuh. Al-qatlu utawi terbunuh fi sabilillah ing dalem bela agamane Gusti Allah. Iku yukafiru bisa nglebur apa al-qatl bisa nglebur kullasein ing sekabiane suwiji-wiji semua dalam hati dosa semua dosa terhapus oleh apa namanya mati syahid illadaina kejaba hutang. Nah, hutang gak iso ilang begitu saja harus dilunasi dulu. Makanya penting jika akan masalah ini. Wa an Abi Qatadah saking sahabat Abu Qatadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qoma jumeneng apa jumeneng itu berdiri jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihim di tengah-tengah kaum sahabat. Kanjeng Nabi pernah berdiri di tengah-tengah sahabat khotiban hale wong kang berpidato. Pidato di tengah-tengah apa nama sahabat. Fadzakara mongko menyebut sapa Kanjeng Nabi. Fadzakara mongko menyebut sapa Kanjeng Nabi. Menyebutne annal jihada ing sak temene jihad. Annal jihada ing sak temene jihad fi sabilillah. Ing dalam belo agamane Allah wal iman lan sak temene iman iman billahi kelawan Gusti Allah
iku afdolul amal luweh utama utamane amal. Kanjeng Nabi dawuh bahwa jihad fisabilillah, iman kepada Allah, termasuk afdolul amal, amal yang sangat utama. Waqama lalu berdiri soporo julun seorang laki-laki matur datang kanjeng Nabi. Faqala lalu dawuh soporo jul, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ara'aita, mugi nyeritani panjenengan datang kulo. Ara'aita, mugi nyeritani panjenengan datang kulo. Ing kutiltu lamun dipateni sapa ingsun. Ing kutiltu lamun dipateni sapa ingsun. Fi sabilillah ing dalam bela agama Gusti Allah. Tukaffaru, apakah dihapus ani dariku apa khotoyaya, piro-piro kesalahan utawa dosa-dosa ingsun? Ketika Nabi dawuh nek jihad iman kepada Allah adalah afdhul a'mal. Maka ada sahabat tanya, ya Rasulullah, menapa pendapat panjenengan jika kula niku meninggal dunia dalam rangka membela agama Gusti Allah, apakah dosa-dosaku dihapus oleh Allah? Faqala mongko dawuh lahu maring rajul sing takon mau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am iya, kabeh dosamu di apa jenenge iku mau di ampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngene ku mau ing kutil ta. Lamun dipateni sapa sira fi sabilillah di jalan Allah. Nek panjan sampean betul-betul mati di jalan Allah bela agama Gusti Allah wa anta khali utai sira iku sabir wong sing sabar. Sampean tetap sabar. Wa muhtasibun tur ikhlas. Muhtasibun tur wong sing ikhlas. Muqbilun tur wong sing madhep. Ghairu mudbirin kang ora wong sing mungkur, dalam hati lari dari perang. Kamu adalah betul-betul orang yang ikhlas, sabar, ikhlas, dan kamu madhep perang, bukan orang yang lari dari perang. Jadi nek wong lari dari perang pas melayu dadak kok kena sabetan pedang mati, enggak mati syahid itu. Tidak mati syahid. Jadi mati syahid itu syaratnya siji fisabilillah. Nomor loro sabar tur ikhlas. Nomor telu tidak lari dari perang. Suma kola nulid dawu sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kulta, kaifa halikaya apa kulta, mengucapkan sapa sira. Terus apa yang kamu katakan? Qala dawu sapa rajul meneh. Ara'aita, mugi ngabari panjenengan dumateng kula utawa nyeritani panjenengan dumateng kula. Ing kutil tu lamun dipateni sapa ingsun fisabilillah di jalan Allah. Atu kafaru, apakah disepuro, apakah dihapus? Ani dariku apa khotoyaya, pira-pira keluputan, kesalahan, dosa-dosaku. Faqala mongko jawab lahu mari rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam iya, nek pancen temenanan sampean mati di jalan Allah, dosa-dosamu disepuro, dihapus dening Allah. Ning syarate wa anta hal utawi sira iku sabirun wong sing sabar. Lho niku pas dibacok bles ngene iki urung langsung mati. Sampai ngrasake lara, sampean ngrasake macam-macam misale. Sampai terus melihat apa jenenge dalam keadaan nerima ning Gusti Allah sabar, muhtasibun tur wong sing ikhlas, mukbilun tur wong sing madhep, ghairu mudbirin ora wong sing mungkur dalam hati lari dari perang. Iku nek sampean kaya ngono kabeh dosa-dosamu disepuro dening Gusti Allah, dihapus dening Gusti Allah. Illa daina, kecuali hutang. Nek hutang yo cek dilunasi dhisik lho ngoten. Fa inna Jibril mongko sak temene malaikat Jibril alaihi salam. Fa inna Jibril mongko sak temene malaikat Jibril alaihi salam iku kola wis mengatakan sapa Jibril li maring ingsun zalika ing hal itu apa kabeh disepuro kejaba utange. Lho ngoten, kabeh dihapus dosane kejaba dosa berkaitan kali utang piutang. Rawahu Muslim. Lho niku
Wa an Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu qala dawu sapa sahabat Jabir. Qala dawu sapa rajulun seorang laki-laki di antara sahabat Kanjeng Nabi. Aina ana ya Rasulullah ing kutiltu. Ada seorang rajul laki-laki datang kepada Kanjeng Nabi. Aina iku ana endi ana utawi ingsun ya Rasulullah wa Rasulullah. Ing kutiltu lamun dipateni sapa ingsun ai fi sabilillah. Ya Rasulullah, kira-kira kula niku benjing niku manggen teng pundi ya Rasulullah? Menawi kula menika mati karena membela agamane Gusti Allah. Kula kira-kira manggen nang ndi? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fil jannah. Sampai nek mati betul-betul di jalan Allah di medan perang, maka sampean berada di surga. Fa'al qa mongko nyeblokaken sapa rajul tama samaraten ing pirabe. Tak napa sak niku. Sa mawata. Sa ta. Nek ta berarti tamaraten ing pira-pira kurma. Nek sa berarti buah. Tamaraten ing pira-pira apa iku mau kurma, kunakang ana apa tamarat ana iku fi yadihi ing dalem iya sebener tak ne. Fa'al qa mongko nyeblokaken sapa rajul tamaraten ing pira-pira kurma. Kuna kang ana apa tamarat kurma ana iku fi yadi ing dalem tangane rajul. Kurma sing dicekel lha seceblokno ngono ae. Setelah didhawuhi Kanjeng Nabi, "Oh nek sampean mati le di jalan Allah mesti sampean manggon swarga." Kurma sing dicekel sing dipangan lha sing diceblokno nganggur. Tumaka talanuli budal perang sapa iku mau rajul. Berangkat perang langsung. Ketika perang maka hatta kutila hingga terbunuh sapa rajul. Ngono wong biyen niku ngono ya. Semangate luar biasa. Rawahu Muslim. Tapi dengan syarat ya dalam keadaan genting, dalam keadaan situasi perang. Ini situasi aman ini ya ndak usah. Perang karo sapa ngaman. Keadaan aman. Rawahu Muslim. Wa an Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa sahabat Anas. Intolaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabu. Intolaka tindakan berangkat tindak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabuhu lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Ketika berangkat budal Kanjeng Nabi bersama sahabat-sahabatnya hatta sabaku sehingga disi'i sapa Kanjeng Nabi al musyrikina ing pira-pira wong musyrik disi'i ila Badrin maring Badar sampai Kanjeng Nabi bersama sahabatnya itu lebih dulu datang di Badar daripada orang musyrik sehingga wong Islam mendisi'i apa mendisi'i itu menyelip menyalip wong-wong kafir wong musyrik sing arep moro ning apa lembah Badar kedisian kali Kanjeng Nabi. Wajah dan datanglah sahabat musyriku nabi rabu musyrik. Faqala mongko dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yataqaddamanna ahadu minkum ila syai'in hatta akuna ana dunahu. Ini dawuh Kanjeng Nabi. La yataqaddamanna aja pisan-pisan maju temen sapa ahadun salah satu minggum dari kalian. Aja pisan-pisan maju dhisik seorang pun dari kalian ila syai'in maring sesuatu hatta aku nasinggo ana sapa ingsun ana hiya ingsun iku dunahu ana ing dalam arae utawa ngarepemu apa iku ngarepe adu ngarepe sapa jenenge musuh aja maju-maju kecuali akulah yang sudah maju di hadapanmu musuh. Fadana mongko mendekat sopal musyriku na orang-orang musyrik. Setelah orang-orang musyrik mendekat, faqala mongko dawu sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumu ilal jannah, wahai sahabatku bangkitlah kalian. Kumu podonga deko bangkitlah kalian semua ilal jannati menuju surga.
Arduha kang utai ambane surga iku samawatu seluas langit wal ardulan bumi. Ayo budhal kabeh sampe menuju surga sing ambane langit lan bumi. Kala dawuh sapa sahabat Anas. Yaqulu dawuh sapa Umair bin Humam. Umar bin Humam Al-Anshari radhiyallahu anhu. Dawuh ngene, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, jannatun apakah utawi surga? Iku arduha utawi ambane swarga. Iku samawatu langit wal ardu dan bumi, wahai Rasulullah. Apakah benar luas luas apa namanya surga itu seluas apa langit dan bumi? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, "Nam iya." Kala dawuh sapa rajul, sapa Umar, "Bakhin bakhin, hebat hebat, bagus teman, bagus teman." Bakhin bakhin manane hebat. Top wis, wah jos wis nek ngene iki. Pakala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma yahmaluka ala qalika bakhin bakhin, ma utai apa sesuci-suci, ma utai apa sesuci-suci iku yahmaluka mendorong apa maka ing sira ala qalika atas ucapanmu bakhin bakhin, wahai Umar, apa gerangan yang menjadikan kamu mengatakan bakhin bakhin, hebat hebat?" Qala dawuh sapa Umar, "Lah mboten wonten napa-napa ya Rasul, wallahi demi Gusti Allah. Kula mboten gadah tujuan napa-napa ya Rasul, illa kecuali roja'a arep-arep anna an akuna ingin to ana sapa isun. An akuna ingin to ana sapa isun. Ana iku min ahliya di antara penghuni surga." Kula muni bahin-bahin, hebat-hebat. Ngoten mboten gadah tujuan apa-apa ya Rasul kecuali tujuan kula agar kula niku ditakdir Gusti Allah betul-betul menjadi orang yang penghuni surga. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Fa innaka min aliha, wahai Umar, fa innaka mongko sak temene sliramu, fa innaka mongko sak temene sliramu." Apa sliramu itu? Slira pesmu. Apa sliramu itu? Selirai ya siro ni lo, apa siro yo? Lo sirai karo, apa di? Sirai panjenengan. Faina kamu kau saat teman seliro muhei Umar, Humair, iku bin Aliya diantara penghuni swargo. Lho, sampean ngerti ya besok dadi wong ahli swarga. Fa akhraja mongko ngetokno sapa Umar tamaratin ing pira-pira kurma mingkornihi saking wadah kurma. Lho niki. Mingkornihi saking wadahe kurma. Fa ja'ala mongko tumandang sapa Umar iku yakulu memakan sapa Umar minhunna saking kurma tadi langsung dipangan sithik. Tsumma qala nuli dawuh sapa Umar, "Lain ana ahya itu lamono utawi sekti ya, lain ana yakti lamono utawi ingsun iku ahya itu hayi itu urip sapa ingsun, iku hayi itu urip sapa ingsun, hatta akula sehingga mangan sapa ingsun, hatta akula sehingga mangan sapa ingsun tamaratin ing tamarati ing pira-pira kurmaku hadihi yang ini kurmaku ini innaha maka sak temene innaha mongko sak temene uripku iku lahayatun sungguh urip tawilatun kang panjang. Nek pancen aku kormoku entek iki kok ijeh urip, kok aku ijeh urip ijeh mangan kormo sampai entek, maka berarti umurku panjang, kategori umur panjang. Maka faroma maka melemparlah sapa iku mau Umar melemparkan bima kelawan barang karena kang ono poma iku mahu bersamanya minat tamri nyatane sang kurma, maka kurma dicekel langsung dibuat. Suma kota luni budal perang sapa iku mau Umar ha ing merangi ha hum ya kota lamu mongko merangi sapa Umar hum ing musyrikin hatta kutila hingga terbunuh sapa Umar. Berarti Umar betul-betul menjadi orang yang penduduk ahli surga min ahlil jannah sebab bila temenanan agamane Gusti Allah. Rawahu Muslim.
Al-Qarnu apa maknanya Qarnu? Lafal Qarnu bifathil qaf barra. Wa huwa utai Qarnu iku Ja'batun Nusabi. Iku Ja'batun Nusabi. Tempat anak panah. Tempat landepe anak apa? Anak panah. Apa istilahnya? Ya rangkane. Apa iku wadah, apa iku mau? Anak apa? Anak panah. Itu disebut dengan Qarn. Wa anhu ay wa an Anas sage sahabat Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa sahabat Anas jaa telah datang sapa nasun menungso banyak orang. Nas itu berarti banyak. Oh, banyak orang. Dia datang sowan ilan nabi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tegese, dia mengucapkan kepada kanjeng Nabi, an tegese, ib'ath ma'ana. Anayun an tafsiriyah. An tegese. Ib'ath mugi ngutus panjenengan, utawa mengirimakan panjenengan, ma'ana bersama kami, rijalan ing wong-wong lanang, yu'allimuna, kang gelem apa iku, mulang sopo rijal naing kita. Mulang Al-Qur'an ing Al-Qur'an wa sunatan apa hadis. Kanjeng Nabi mbok nggih panjenengan mengirimkan dateng kawula beberapa kaum laki-laki sing saged mulang kawula Al-Qur'an lan hadis. Fa ba'atha lalu mengirim sapa Kanjeng Nabi ilahi maring annas sab'ina ing wong 70 apane rajulan wong lanange. Kanjeng Nabi mengutus 70 orang minal ansori saged sahabat ansor. Yukalu disebut lahum bagi mereka apa disebut al-qurra min fi apa al-qurra. Mereka disebut dengan al-qurra, orang yang ahli membaca al-Qur'an. Fihim iku tetap eng dalam 20 orang tadi, 70 orang laki-laki. Fihim iku diantara, fihim iku pada 70 orang. Khali utai paman ingsun. Khal itu paman sanging ibu, mase ibu, adik ibu. Ini jenenge khal. Fihim iku pada mereka, yakni 70 orang tadi. Khali utai paman ingsun, haramun yaiku jenenge pak haram. Haram itu nama nama orang. Yakra'u nakang podo, membacakan sapa wong 70 tadi Al-Qur'an. Waya tadarosan podo dres-dres sopo wong 70 mau ueng Al-Quran bilaili endel waktu malamnya bengi podo maca Quran. Ya ta'alamuna hale podo belajar sopo wong 70 podo muruk ngaji podo belajar. Wa kalau ana sopo wong 70 binahari endel waktu siang iku yajiuna podo teko sopo wong 70 pada siang hari nekani bilmai kelawan nggawa banyu golek banyu nek awan. Fayadu'una hu mongko podo nyelehno sopo wong 70 ing banyu fil masjid ing dalam masjid. Lalu air itu ditaruh di masjid akan bisa dijadikan wudhu dan lain sebagainya. Wa yuhtat wa yahtatibuna wa yahtatibulan podo iprik-iprik. Apa iprik-iprik itu? Iprik-iprik itu mencari kayu bakar, kayu bakar namanya iprik-iprik. Nek kula biyen biasae di iprik-iprik yo. Wa yahtatibunan podo golek kayu bakar sapa wong 70 setelah dapat faya bi'una mongko podo ngedel sapa 70 hu ing apa iku mau kayu kayu nek kayu bakare. Wa yastarul podo tuku sapa wong 70 bi dengan uang itu atau aman ing makanan dituku dibeli untuk siapa li ahli sufati untuk penghuni emperan masjid Kanjeng Nabi walil fuqara ilan untuk orang-orang fakir. Fa ba'athahumullah fa ba'atha mongko mengutus hum ing mereka sopan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'aradu moko ngalang-alangi sapa wong kafir.
Fa'aradu mongko ngalang-alangi wong kafir lahu maring mereka wong 70. Wa qatalu lan padha mateni sapa wong kafir hum ing mereka wong 70 tadi. Mereka membunuhnya qabla ayyab luhu sebelum mereka sampai al-makana ing panggonane. Tempat tujuannya dibunuh oleh orang-orang kafir. Fakulu mongko mengucap sapa iku mau 70 orang yang dibantai tadi. Dungane ngene, Allahumma balligh anna nabiyana anna qad laqinaka waradita anna. Allahumma ya Allah balligh mugi menyampaikan panjenengan nabiyana ing nabi ingsun. Pengingat sampeyan ke nabi Allah. Anna qadna laqina anna sak temene kita iku qad laqina teman-teman wis ketemu sapa kita kaeng panjenengan faradina mongko ridho sapa kami angka terhadap panjenengan waradi talan ridho panjenengan anna dari kami wa atalan nekani sapa jurun seorang laki-laki tadi haraman ing pak haram. Sapa haram itu khala Anasin yaiku pamane Anas. Min khalfihi saking buri-burine rajul. Buri-burine sapa iku haram datang kepada haram dari belakangnya menyelinap. Setelah mendekat fatu'at mongko menusuk menikam sapa rajul hu ing apa haram birumhin kelawan anak pedangnya. Anak panahnya. Khatang fadahu sehingga nembus apa iku mau anak panah tadi hu ing haram sehingga tembus wis pakola mongko dawuh sapa haram ketika lempos seperti itu haram berkata ngene fustu wa rabbil ka'bati fustu bejo sapa ingsun wa rabbil ka'bati demi Allah zat yang menguasai Ka'bah. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ikhwanakum sak temene kanca sira kabeh iku kot kutilu teman-teman wis terbunuh wa innam satamene mereka kanca-kancamu iku kot kutilu teman-teman wis terbunuh sapa kanca-kancamu. Wa inna hulun saat teman mereka konco-konco telah mati iku kalu padha ngucap sapa mereka ikhwan tadi konco-koncomu padha ndonga ngeten Allahumma balligh anna nabiyana Allahumma ya Allah balligh sampaikan dari kami ini kau sampaikan nabiyana ing nabi kula yakni Kanjeng Nabi Muhammad sampaikan dari kami kepada Kanjeng Nabi Muhammad ni anna sungguhnya kami iku qatlaqina sungguh telah menjumpai kami naing panjenengan. Warodi namung korido sapa ingsun angka dumateng panjenengan warodi talan rido panjenengan anna dari kami. Muttafaqun alaih. Di sepuro dosane kabeh wong sing meninggal di apa jenenge medan perang. Muttafaqun alaih. Wa hadza utai lafal hadis ini iku lafzu muslimin lafadznya atau redaksine kaum imam muslim bukan kaum tapi imam muslim. Alhamdulillah. Wa anhu wa an Anas radhiyallahu anhu sangke sahabat Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa sahabat Anas ana lunga sapa ammi paman ingsun sapa pamane Anas Anas bin An-Nadhr yaiku Anas bin Nadhr sahabat Anas iki duwe dulur duwe paman jenenge Anas bin Nadhr radhiyallahu anhu dia berangkat an kita li Badr ninggalno perang Badar tinggal ikut perang Badar
Boleh. Ini ki sahabat Kanjeng Nabi sing jenenge Anas bin Nadhr. Pas perang Badar piyambake gak nderek. Mbuh karena apa? Pakola mongko matur sapa Anas bin Nadhr. Ya Rasulullah wa Rasulullah ghibtu absen sapa ingsun an awwali qital saking kawitane perang. Kotal takang merangi panjenengan al-musyrikin yang wong musyrik. Kanjeng Nabi ngapunten Kanjeng Nabi. Kula di awal-awal perang niki kula kok ngapunten mboten saged derek sepunten sing Kanjeng Nabi sepunten sing kathah. Kula mboten saged derek perang pertama kak pertama. Tapi kula janji ya Kanjeng Nabi, la inillahu ashadani kita al-musyrikin. La in sungguh jika Allah utai Gusti Allah iku asyhadah mempersaksikan aku iku asyhadah nekaaken utawa nyaksekaken sapa Allah ni ingsun kita lal musyrikin ing merangi wong musyrik ande Gusti Allah menjadikan aku kesempatan untuk bisa merangi wong musyrik layaronna mongko yekti ngeten iki ya mudhore wajib diberi non taukid sebab dia menjadi apa jenenge jawab qasam lain non iki la inillahu asyhadani kita lal musyrikin layaronnallahu sungguh benar-benar bakal ningali temen sapa Allah Gusti Allah maeng sesuatu asnau yang bakal gawe sapa isun. Dia mengatakan pamane sahabat Anas yakni Anas bin Nadhr mengatakan nek Gusti Allah memberikan kesempatan aku bisa hadir mendapat ikut perang merangi wa musyrik maka pasti Allah akan melihat apa yang akan ku berbuat ketika perang. Teman wis falam makana mongko nalikane terjadi apa ya Uhudin perang dina Uhud. Perang dina Uhud ya toh. Dina perang Uhud. Falam makana mongko kanene wis terjadi apa ya Uhudin dina perang Uhud. Wangkasafa lan budal, kasafa manana budal. Tapi budal copet. Wangkasal budal sapa ku mau paman mau. Al muslimun ya. Wangkasal podo budal sapa al muslimuna wa wong Islam padha budal kabeh faqala mongko ngucap sapa iku mau anak penador pamane sahabat buku kitab begini Allahumma ya Allah ini sak temen ingsun iku atadziru nyuwun ngapunten sapa ingsun ming ilaik kadumateng panjenengan mimma saking apa yang sona'a telah melakukan hal itu sapa haulai mereka kaum muslimin Gusti nyuwun ngapunten kula ngapunten dumateng panjenengan sedaya untuk derek-derek kula terhadap perbuatan sing mereka lakukan iku padha apa gak semangat perang Uhud hingga sebagian mereka kaum muslimin iki mundur dari perang Uhud. Lah sahabat Anas bin Nadhr ini melihat peristiwa seperti itu kaya piye ya? Diikat enggak kepengin kaya ngene iku. Dene kepengin perang temenanan. Niku wong-wong kok padha-padha mlai iki ya Allah. Mugi panjenengan sepura. Kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan terhadap perilaku kanca-kanca kula nika. Yani ashabau tegese pira-pira sahabate apa iku mau Anas. Wa abra'u lan bebas sapa isun utawa masyarakat sapa isun ilaika dumateng panjenengan. Mimma sanging apa yang sona telah melakukan sapa-sapa iku mau sapa haulai melakukan ing ma sapa haulai mereka mereka itu yakni wong-wong muslim sing padha wedi perang padha balik perang ngene iki yakni ngarepaken sapa Anas bin An-Nadhr al-musyrikin ing beberapa musyrik. Suma takut damanuli maju sapa Anas bin Amr bin Nadhr. Fastak bala mongkol madep sapa iku mau Anas bin Nadhr. Fastak bala hu mongkol ngadepi utawa mapak hu ing
apa iku mau Anas bin Adar sapa Sa'ad bin Mu'adz, Sa'ad bin Mu'adz. Faqala mengko ngucap sapa Sa'ad bin Mu'adz, sapa iku mau Anas. Faqala mengko ngucap sapa Anas, ya Sa'ad bin Mu'adz, wahai Sa'ad bin Mu'adz. Al jannatu utawi swarga wa rabbin nadhar, demi Allah zat sing mengerani bani nadhar. Inni sa'tu mena ingsun, iku ajidu menemukan sapa ingsun, rihaha ing bau surga, min duni hudun sangking arai Uhud. Aku mencium bau surga, ada di arah apa namanya, gunung Uhud. Qala dawu sapa Sa'dun Sa'ad, famastata'tu ya Rasulullah, famastata'tu mongko ora mampu sapa ingsun ya Rasulullah, maing apa sona agawe sapa Umar, sapa apa Anas bin Nadhr. Qala dawu sapa Anas, fawajadna mongko menemoni sapa kita bihi kelawan Anas bin Nadhr, menjembai bid'an ing lebih tamanina 80, luweh 80 apane sorbatan. Ini tadi. Iku ndot apa sok niku? Ndot ya? Jadi hilang ya. Fa wajadna mongko kami menjapati bi pada Anas bin Nadhr, aku menjumpai bid'an ing lebih wa tamanna 80, luwes saka 80 apa ne durbatan, pukulan sabetan bisa fiklan pedang. Awake tersayat-sayat pedang wis. Autonatan utawa tusukan birumhin kelawan tombak auromiyatin utawa jemparing. Pisah min kelawan ya anak panah. Aku melihat banyak tusukan di tubuh sapa jenenge iku mau anak enak Nadhr. Wa wajadna, dan kami telah mendapati hu Anas bin Nadhr, qad qutila, tak jumpai qad qutila khali, benar-benar telah terbunuh, tak jumpai wis meninggal dunia dia. Wa mathalan memutilasi, wa matla memutilasi bihi terhadap sapa jenenge Anas bin Nadhr, sapa al musyriku na wa wa musyrik, mencincang wis memutilasi. Fama arafa, mongko tidaklah kenal hu ing Anas bin Nadhr sapa hadun seorang pun, illa ukhtuhu, kecuali saudara perempuannya. Dia mengenali bibananihi kelawan pucuke drijine. Jadi dia kenal dengan masnya niku, saudarine niku pernah dengan masnya yaitu Anas bin Nadhr dengan pucuk drijine. Dia dimutilasi sehingga enggak dikenal dia. Qala dawu sapa Anas, kuna ana sapa kita iku naro ningali sapa kita, au nadzunnu uta menduga sapa kita, anna hadil ayat sak temen ikilah ayat iku nuzilat diturun kenapa hadil ayat fihi tentang Anas bin Nadhr, wa fi asbahilan ing dalam yang serupa dengan apa iku Anas bin Nadhr. Ayat sing diaiki minal mu'minina rijalu sadaqu ma'ahadullah alaih, faminhum man qada nahba. Minal mu'minin iku diantara wong mukmin, rijalun ada banyak kaum laki-laki, sodaku kang podo temen sapa rajul ma podo temen ma ing barang, ahadu kang podo janji, ahadu kang podo janji sapa rijal, Allah Gusti Allah alaih kita sema. Faminhum lan iku diantara rijal, man utawi wong qada kang nekani sapa iku mau man nahbahu ing patine to kematiane. Akhirnya apa? Akhirnya apa jenenge mau Anas bin Nadhr yang pamannya Anas bin Malik ini betul-betul menjadi orang yang mati syahid di medan perang, tapi dengan sayatan yang luar biasa, bahkan tubuhnya dimutilasi oleh orang
orang. Jadi mutilasi itu terjadi sudah ada sejak dulu, ora kok sekarang tok. Jadi mutilasi itu sudah ada pada zaman Kanjeng Nabi, ora dilakukan oleh orang-orang musyrik. Jadi penggaweane wong musyrik itu saking bencine, maka mereka memutilasi. Wes mateni ku juga marem kalau enggak dipotong-potong. Wes. Niki para sahabat Kanjeng Nabi ngoten niku. Lah awake pokoke sementing jihad awake dhewe ya ngaji melawan hawa nafsu, ya apa awake dhewe ku iso ngaji istiqomah, jamaah istiqomah, maca Quran istiqomah. Itu perang kita melawan hawa nafsu. Perang melawan hawa nafsu justru lebih besar, lebih dahsyat daripada melawan orang kafir. Kalau orang kafir itu insidental, kadang tahu, kadang ora. Dan apabila kita ada perang, menang ya oleh, menang dan selamat ya oleh, apa namanya, oleh ghanimah dan sebagainya. Lanek kalah, bahkan dia terbunuh, maka dia akan mati syahid dan dia termasuk orang yang mulia. Tapi nek merangi hawa nafsu, ini kewangel, sebab hawa nafsu itu apa namanya, sifatnya kontinu, tidak pernah henti-hentinya kita perang melawan nafsu. Karena itulah perang melawan hawa nafsu ini termasuk perang besar, lebih besar daripada perang Badar dan perang Uhud. Wa an samurah wallahu al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا جميع المسلمين السماد المؤمن من احيا من اللهم ارحم سيدنا محمد اللهم اغفر سيدنا محمد وفرج بين سيدنا محمد سيدنا المسلمين وعافنا والمسلمين وعافنا وعن المسلمين بنا وعن سيدنا من امين سيدنا ملك المقربين برحمتك يا ارحم اللهم اجعلني الله ولا تلاوة ولا من اهل العلم الخلاص على واياهم من اهل الجهل وعدنا اياك ان نسلم خالصا وصلى الله عليه وعلى اله وسلم لهم من ازواجنا وذرياتنا قرة عين لمن فضل حسن لك الاخرين وكما صلى الله عليه وسلم الفاتحه